Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ingkang kawula muliaken para sepuh, mene sepuh, para alim, para syekh, para guru, dan sedaya penyelenggara Madrasah Madinatul Quran, wabil khusus Kiai Winarno. Beliau menika rencang kawula setunggal angkatan, tapi yoswane tesih sepuh Kiai Winarno. Dados nek ketinggal langkung mem kula nggih wajar. Yoswane pancen langkung sepuh Kiai Winarno. Semanten ugi Kiai Dwi Handoko Tri. Oke. Tapi garwane kok tesih setunggal. Berarti Eko Handoko. Kiai Faiz Al-Mu'tabar dan sedaya hemawon ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggalipun. Nah, niki bahase tema napa nika kula tak tanglet riyen. Masalah forum niki macam-macam. Wonten para murabi, wonten mudarris atau muallim, nggih wonten santri-santri. Santri-santri niki kathah ingkang alit. Nah, ini ngepasnone tema, ngepasnone bakasan supados nyambung ngoten pripun. Nah, niki sing repot niki kaya nyampeake. Cerita. Nah, nggih pun. Cerita lah niku nek ceritane kedawan, keduren mungkin wonten sing mboten mudeng. Semoga sementing diniati tabarukan kalih majelis ilmi ngoten mawon nggih. Mudeng boten masalah kula. Nggih para rawuh, sepindah wong niki tabarukan kalih nuzulul Quran. Dan jane niki wonten ingkang perlu dipun jagongake rumiyin. Kok ujug-ujug ana peringatan nuzulul Quran malam 17 niku pripun ceritane? Kok kedah malam 17? Pertanyaane, napa panci nuzulul Quran niku malam 17 niku? Bon nate do trios-trios jagung jinanggung babagan niku napa dereng? Dereng nggih. Mon wonten ingkang nate mirengaken cerios rembakan antaranipun Presiden RI yang pertama, okay, Bung Karno, rembakan kalian Kiai Agus Salim terkait penentuan Nuzulul Quran, penyelenggaraan pertama kali di Masjid Agung Jakarta Breko Istiqlal ditetapkan pada malam 17 Ramadan. Nah, itu riwayatnya saking mriku. Kenging napa tradisi teng Indonesia niki peringatan nuzul Quran dipun dawahaken wonten ing malam 17. Nek pendekatane tiyang Jawa, nah, hitung-hitungan niku sing diremeni panci ingkang wonten angka 7-ne. Nggih 7, 17, 17. Ya, 7, 17, 17. Lah dipun angen-angen di antara 3 pilihan hari menika antara 7, 17, 17 iki kira-kira sing paling pas dan nepaki kalih momen nasional niki napa? Nah, ketemune nggih 17 niku wau.
kepanggih 17 nepaki kalih 17 Agustus kemerdekaan Indonesia. Sebab memang wonten kaul ulama ingkang ngendikaken ayat pertama kali Iqra punika dipun turunaken sami mawon pas Ramadan nepaki Agustus. Masya tanggalnya mboten 17 selikur, wonten sing ngendikake malam selikur, wonten ingkang ngendikake malam selangkung. Nah, jadi untuk Ramadane, nggih, angsal Ramadane, angsal Agustuse, tapi berhubung kemerdekaan Indonesia nika 17 Agustus, niku lang dirembakan sang mawon. Sejak mau ada kemerdekaan niku rembakan. Janjane jatah Indonesia menika 2 hari sebelum itu. Indonesia riyen menyatakan kemerdekaan tanggal 15, setelah itu Korea Selatan tanggal 16 ya. Tapi berhubung tiang Jawa niku cocoke kalih angka 7. 7 niku maknane apa? Ada pitulungan kalih napa meneh? Napa meneh? Pituduh. Nek bangsa welasan 17. Napa? Nggih 11. Angsal pituduh, angsal pitulungan, angsal welasase. Nah, sejarah ngoten dadi niki gabungno antaranipun hitung-hitungan cara sejarah sing teng Arab mriku kali sejarah teng Indonesia. Lah ngepas-ngepaske ngeten niki angsal napa mboten? Nah, pertanyaane ngoten. Nek angsal napa dasare? Nek mboten angsal napa dasare? Engkang ndika angsal napa dasare, Pak? Asale teng babagan kajian keagamaan, pemahaman keagamaan niku napa mawon pengendikan, napa mawon pendapat kedah wonten landasane. Nah, landasane niku sederhana. Iki termasuk rumus, salah satu rumus kaidah fiqhiyah ingkang dipun nyatakaken piyambak secara langsung dening Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Imam Syafi'i ngendikake la hukma illa ma wafaqa syar'a. Pengertian menika masyhur termasuk dinukil kalih niki non sewu nggih kula sampaiake wonten kitabe wonten napa sebab niki majelis ilmi, majelis pendidikan. Jadi kula warai sithik-sithik forum ilmu niku nggih kita ngoten niku nyebutke rujukan, nyebutke ulamae sinten sing disampaikno kados napa. Tapi nggih jarang guyon panci wong majelis ilmu. Nek guyon-guyon nggih mengke majelis senes malih. La hukma illa ma wafaqa syar'a. Ora ana hukum iku ditampa, la hukma illa kecuali ma barang tegese hukum wafaqa kang nyocoki apa hukum mau asyara ing syariat. Nah, teng mriki wonten diskusi di antara para ulama. Imam Ibnul Qayyim nukil diskusi panjang ingkang dipun sampaikan Imam Ibnu Aqil Al-Hambali. Niki Ibnu Aqil ingkang senes Ibnu Aqil ingkang ngarang syarah Alfiyah. Benten niki Ibnu Aqil ingkang ahli fikih saking madzhab Hambali. Niki pertama nedahaken hubungan antar ulama lintas madzhab zaman dahulu kala punika sangat terbuka sehingga ulama dari madzhab Hambali mengkaji sebuah kaidah fikih dari madzhab Syafi'i. Ngoten niku biasa. Hubungan keilmuan saling menghormati, saling mengkaji itu biasa. Jadi memang rukun, ada riyen niku rukun. Penjelasan dari Imam Ibnu Aqil, Abdul Wafa Ibnu Aqil ngendikaken maksude ora ana hukum sing iso ditampa kecuali hukum kuwi nyocoki maring syariat.
niku mboten ateges maksudnya nyocoki kedah wonten bunyi teks dalile. Maksudnya nyocoki niku ae ma la yukhalifu asyara. Tegese selama dhek ora bertentangan kalih prinsip-prinsip ajaran agami syariat, selama tidak bertentangan niku mung dianggap nyocoki. Jadi niki kamuse benten kalih kamuse nuwun sewu sekelompok saudara-saudara kita yang mengikuti madhab sebaliknya. Nek ora ana dalil teke berarti nulayani, berarti bid'ah. Jadi napa-napa kudu wonten dalil teke. Tapi madhab yang kita anut beda. Selama nongkono ora bertentangan, ya diarani cocok. Lah madhab niki pilihan. Monggo engkang ngersakake nderek madhab engkang ketat niku nyumanggake. Tapi nek uripe repot dhewe nggih ampun ngeluh kalih tiyang seneh. Wong digawe angel dhewe. Dan itu pilihan. Mana yang paling benar nggih Gusti Allah kang ngertos. Dadi ora usah yo-yoan bener. Sing jelas istihad napa mawon niku padha benere. Dalam arti pripun padha benere? Ora iso dianggap salah. Padha benere niku artine mboten saged dianggap diputuske iki salah betul. Selama hasil ijtihad, hasil pemahaman itu didasari pemikiran yang jelas dengan rujukan-rujukan yang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah, maka bisa diterima. Di sing paling bener namung Gusti Allah kang pirsa. Non sewu kelase Kanjeng Nabi mawon, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten kersa mutusi di antara hasil ijtihad di sing paling bener, mboten kersa. Di antara hasil-hasil ijtihad yang ada pada zaman sahabat, selama itu tidak bertentangan dengan dasar ajaran syariat, maka dipersilahkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artose hasil istihad pemikiran napa kemawon menika pilihan. Ingkang ndereke pilihan madhab ingkang ketat niku wong nggih ampun diarani salah. Mboten. Ingkang sithik-sithik gara dalil beda niku nggih ampun diarani salah. Cuman mriko carane tanglet ngeten. Lho sampean kok nglakoni ngono dalile apa? Lah nek mriki benten tanglete. Lho sampean ngarani gak oleh dalile apa? Lah ngoten. Nek mriku pados dalil ingkang ngolehno, nek mriki pados dalil sing ora ngolehno. Selama ora ana dalil sing ora ngolehno, ya monggo kersa. Nah ngoten lho. Dan ikulah mengke muncule tafsiran-tafsiran secara sosiologis disesuaikan kalih konteks kesejarahan masyarakat di tiap-tiap tempat. Nah, madhab punika ingkang diagem kalih para alim, para kiai saking kalangan Nahdlatul Ulama, di antaranya Kiai Agus Salim. Nah, di antaranya Kiai Agus Salim. Maka dirembuke diputuskanlah kesesuaian. Wah, berhubung Indonesia ini punya momentum nasional yang perlu juga diperingati, yaitu 17 Agustus. Nah, nek ngono malam nuzul Quran ditetepno malam 17 Agustus wae. Lah, selama penetapan ini tidak ada dalil yang menyalahkan, tidak ada dalil yang melarang, berarti hukumnya ya monggo kersa. Fama sakata anhu fahuwa afun. Ini salah satu juga kaidah fikih. Terus ngeten, nek wonten sing wajib niku jelas diwajibno kalih agama. Nek wonten ingkang dilarang jelas dilarang kalih agama. Tapi nek sing agami niki teks, sebut saja teks. Wahyu itu mendiamkan. Fahuwa afun. Afun itu dimaafu, monggo karek saben-saben komunitas iki pengen sing di pengen nganggo cara madhab sing ketat ya monggo kersa. Pengen nggo madhab sing longgar ya monggo kersa. Nah, ulama-ulama Indonesia sebagian besar lebih memilih menggunakan madhab dari kaidah fikih yang melonggarkan. Dasare pengendikane Imam Syafi'i niku la hukma illa ma wafaqa syara' dipun tafsiri ay ma la yukhalifu asy-syara'. Nah niku sejarah ya.
Nah, nek dipun telusuri napa jare sejarah nuzul Quran, para ulama piyambak menika beda-beda pendapat. Beda-beda pendapat. Wonten ingkang mestani nggih, wonten ingkang mestani nek kaitane kalih ayat pertama yang diturunkan nggih menika Iqra, wonten ingkang mestani wonten teng malam pertama. Niki ada 3 madhab ya, ada 3 kaul berdasarkan riwayat sing wonten. Antarane bulan Maulud Rabiul Awal, bulan Rajab kalih bulan Ramadan. Pembahasan niki hubungane kalih ayat pertama ingkang dipun turunaken wonten ngersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mawon wonten 3 pendapat. Jadi nek wonten sekelompok masyarakat muslim mau melakukan peringatan di bulan Rabiul Awal, peringatan nuzul Quran, nggih sah-sah mawon, gadah rujukan. Riwayat-riwayat nggih saking tabiin, saking mufassir, para ahli tafsir. Nek wonten ingkang memperingati bulan Rajab, nggih mboten napa-napa. Nek wonten ingkang memperingati niku bulan Ramadan, nggih mboten napa-napa. Napa melih kok trima ketetapan tanggal teng bulan Ramadan. Wong peringati teng 3 bulan niku mawon mboten napa-napa. Nek diteruske malih, ameh memperingati sepanjang tahun di bulan-bulan sing wonten nggih mboten napa-napa. Sebab kasunyatane Al-Qur'an menika dipun turunaken secara bertahap. Wonten ing ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menghabiskan waktu 20 tahun. Jadi setiap bulan niku punya sejarah di mana ada ayat-ayat tertentu yang diturunkan wonten ing ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus badhe peringati nuzul Quran tengene wulan apa mawon ki manggahake. Sebab memang ada peristiwa turunnya bagian ayat-ayat Al-Qur'an. Mung mawon teng mriki wonten pembahasan senese. Ulama-ulama menika sepakat bilih Al-Qur'an dipun turunaken wonten ing bumi menika, gitu, wonten ing alam dunya menika melalui 2 marhalah, 2 fase. Fase sepindah diturunake gemblengan wonten ing Baitul Izzah. Baitul Izzah menika rumah suci kados bumi ngeten iki gadah Makkah Al-Mukarramah, tanah haram gitu, yang dimuliakan, yang disucikan. Dan posisinya memang tepat simetris di atas tanah haram yang ada di bumi ini. Tapi kiyambake wonten ing langit donya, langit pertama sama udunya. Nika dipun turunake gemblengan 30 juz nggih, ngangge lafale, ngangge maknane. Sedaya pun berupa lafal dan makna wonten ing Baitul Izzah. Lah, penurunan ingkang fase menika lho. Penurunan Al-Qur'an ingkang fase penurunan secara utuh niku ingkang dipun isyarataken, dipun mandhapaken pada malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Masya mekaten ulama tesih wonten perbedaan pandangan. Sebab riwayat ini kadah beten-beten iku tanggal piro, iku tanggal piro pas malam apa. Wonten ingkang ngendikake malam selikur, wonten ingkang ngendikake malam selangkung. Ngoten. Matur suwun. Nah, maksudnya penyesuaian kalih tradisi lokal ngoten niku yang dimaksud, ingkang dimaksud Islam Nusantara. Islam Nusantara mboten kok madhab enggal ngoten mboten.
Tapi penyesuaian dari madhab yang ada disesuaikan kalih kahanan sing wonten teng Indonesia. Terus Islam Nusantara niku maksudnya Islam fi Nusantara. Nah, teng kene bab mudhof ilaih dak enten penjelasan wonten. Nah, mudhof ilaih niku wonten ingkang mudhof ilaih sebuah klausa satu kata disandarkan dengan kata yang lain. Ya contohnya iki pulpene si Zaid. Nah, ini kan satu kata disandarkan kata yang lain. Artinya adalah pena miliknya Pak Zaid. Islam Nusantara niku mboten kok Islam madhab Nusantara mboten. Penerapan Islam di Nusantara. Nah, jadi mboten madhab enggak. Nah, sederhananya ngeten, penyelenggaraan malam 17 Ramadan kagem peringatan nuzulul Quran menika sah-sah mawon gitu, sah-sah mawon. Sebab napa boten wonten dalil ingkang nglarang. Pun sederhanane ngoten. Nah, Al-Qur'an piyambak ingkang kaitane kalih penurunan tengene donya niki melewati dua fase. Fase penurunan utuh satu paket 30 juz wonten ing Baitul Izzah nika dipun turunaken ngepasi kalian malam Lailatul Qadar wonten ing bulan Ramadan. Salah setunggal dalile menika ingkang semondo hafid-hafid niki wonten sing badhe diwisudan apa nggih winara nggih. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin. Ingkang hafid-hafid wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi dina-dina sing diwajibna poso kuwi ya kuwi syahrul Ramadan, dina-dinane wulan Ramadan. Ingkang pripun unzila fihi al-Qur'an. Ingkang teng wulan niku diturunke Al-Qur'an. Nah niki salah setunggale ahli tafsir ingkang terkemuka dari kalangan sahabat Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ngendikaaken maksudipun niki menika penurunan Al-Qur'an gemblengan 30 juz dari Loh Mahfud tumuju ing Baitul Izzah wonten ing langite donya. Nah, maksudnya ngoten. Nah, soal penurunan dari Baitul Izzah wonten ing kersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menghabiskan waktu kira-kira 20 tahun. Dari periode Makkah Kanjeng Nabi menika dipun utus yuswa pinten? Sekawan dosa. Nah niku awal lebih turun Iqra. Tapi setelah niku wonten jeda. Baru ada penurunan berikutnya setelah 3 tahun. Penurunan. Nah, jadi penurunan kelanjutan dari Iqra menika butuh waktu 20 tahun ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo dipun timbali dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, penurunan selama 20 tahun ini dikelompokkan dalam bentuk penurunan yang marhalah atau fase yang kedua. Terus wonten dari meneh apa niku? Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Pripun ingkang pun hafal? Ingkang badhe wisuda sinten? Ngira sing tes-tesan niki. Mengene urusan hadiah nyon Pak Koko. Inna kunna mudirin. Terus saya pripun? Nah, mengke nek niku hafalan niku dilalar terus, mengke kulinten didamel istidlal niku ana bahasan napa langsung muncul. Niki lho ayat Al-Qur'ane. Bahas napa muncul niki lho ayat Qur'ane. Nah, kedah ngoten. Kedah ngoten. Boten suwe nek niat temenanan saged. Nek niat temenanan saged apa meneh wong Indonesia. Wong Indonesia niku keturunan gen cerdas. Nah, jenengan percaya apa mboten percaya?
persoalan bodoh kan sebab ora sregep. Kenapa jaga sing bodoh sebab boten sregep. Boten sregepnya macam-macam, saged mawon karena tuntutan ekonomi gitu. Akhirnya mikirin nyebut gawe terus ora kober sinau. Padahal Indonesia punika gen-gen cerdas. Niki kula sisipke untuk sebuah motivasi. Kula sisipke. Cerios babakan sejarah gen. Bahkan pengembang penelitian niki tentang sejarah genetika itu para profesor, okay, ahli genetika dari Jepang. Karena belakangan ini yang punya konsentrasi khusus pengembangan riset penelitian terkait dengan ilmu genetika menika Jepang. Nah, kita punya Profesor Sutiman namanya, orang Malang, yang sempat menjabat sebagai tokoh ya, pemimpin dari asosiasi para ahli genetika. Pemimpin 2 periode di Jepang mereka. Ada sebuah riset mengkaji gen-gen yang tersebar di seluruh dunia. Ditemukanlah ada kode-kode genetik tertentu. Kalau radi supe kode genetiknya itu entah F26 dan F29 atau berapa niku kode genetik khas genetiknya Bani Jawi. Bani Jawi ya Bani Nusantara itu. Lah penyebaran dari gen ini yang dengan kode F sekian itu ditemukan di hampir banyak bangsa di dunia ini. Kesimpulan sementara, di mana di situ ada unsur gen yang menyebar di seluruh dunia, berarti dia itu gen tertua. Berarti gen yang paling tua. Lah nek wong Jepang wae pinter-pinter, padahal wong Jepang ngakoni dia itu gene teko gitu. Toko Indonesia, yo isin toh, kene sebagai leluhur gene kok kalah pinter karo wong Jepang. Karena pengolahan kecerdasan itu mampu dilakukan, tetap tidak bisa melampaui bakat genetik yang dibawa. Berarti bicara bakat genetik, gene jenengan-jenengan ini lebih cerdas daripada non sewu, daripada genet yang Jepang sing pun campur-campur. Gene jenengan ini luweh tulus, luweh murni. Gene wong pinter-pinter. Cara gampile diceritake maneh, rata-rata Bani Jawi niku membawa gen yang cukup aneh. Teng gene niki aneh. Sebab napa? Tiang Jawa niku beto turunan gen campuran. Gen campuran saking gene Sayyid Anwar lan genipun Sayyid Anwas. Sayyid Anwar lan Sayyid Anwas niku keduanya adalah putra Nabiullah Syekh alaihissalam. Nabiullah Syekh alaihissalam putra saking Nabiullah Adam alaihissalam. Bentene Sayyid Anwar punika saking garwane Nabiullah Syekh ingkang bangsa kayangan, bangsa makhluk cahaya. Sayyid Anwar saking garwane Nabiullah Syekh ingkang saking makhluk bumi. Sayyid Anwar nurunaken para nabi, para ulama. Sayyid Anwar nurunaken tokoh-tokoh kayangan. Jadi wong Jawa niku gadah gen loro. Beto gen loro. Gen bumi karo gen langit. Makanya jenengan betul usah heram, jenengan wis sowan tiyang sepuh diarani, wah ana kayangan moro, betul usah bangga. Panci rata-rata wong Jawa niku gen kayangan, ngoten lho. Ora usah kok bangga, malah kudu isin gen kayangan kok kemampane kok ngene tok. Tiyang gadah gen kayangan niku kudune ana murid, ana santri sing secara psikologis nih, misalnya dia pun sempet jagung-jagung kali Kiai Winarno, secara psikologis mungkin punya trauma masa lalu dari keluarga segala macam. Orang bingung-bingung nyelesain masalah psikologis. Cukup nganggo dikiran bengi-bengi dikirimno kudune sadhe terpengaruh wong bangsa kayangan, bangsa halus. Bangsa cahaya. Makanya kenapa wong Jawa niku saking ngrapal sithik-sithik mandi nirampaken gene gen kayangan, ngoten lho. Berarti kecerdasannya jenengan itu membawa dua kecerdasan sekaligus.
kecerdasan kayangan dan kecerdasan bumi. Jadi kecerdasan langitan lan kecerdasan kebumen. Niku jenengan gawa kabeh. Wah mboten percaya nyatane bodoh niku salahe awake dhewe. Kenapa bodoh niku mboten sregep. Tapi yang salah setunggalipun hadis dipun sebutaken innamal ilmu bitta'allum. Ilmu kuwi ya dihasilno kanthi sinau. Tapi kan wonten niku ilmu ingkang wahbi, ilmu ingkang langsung diparingi Gusti Allah. Iya, no. Tapi mau sithik tok. Sing diparingi anugerah mau sithik. Dene jenengan ngenteni niku ya tangel lamun ora pinter-pinter ora sida entuk. Pingine bayron untuk ilmu laduni, wah ya ora sida pinter-pinter. Ketinggalan kereta dalam sejarah perkembangan peradaban umat manusia. Jadi dilakoni wae sing cara umume dari 10 orang sing dipilih mau siji. Cara gampile cerita ngoten. Dari 10 orang sing dipilih mau siji sing diparingi kanugrahan ilmu sing ora patek sinau iku wau, tapi diparingi kalih Gusti. Lah sing songo iki melu sapa? Ya kudu sinau, makanya butuh dikembangkanlah berbagai macam lembaga-lembaga pendidikan. Ngendikane para ulama rujuk saking riwayat ngoten. Riwayat iki saking Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu marfu saking Kanjeng Nabi. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu kuwi kudu kanthi disinaoni. Nek ora disinaoni nggih boten ngarah. Jajal jenengan meneng tok jujug hafal Quran. Sak donya saged jenengan hitung. Meneng tok ora niat ngapalno jujug hafal Quran. Lah nek jenengan pengen sing model ngoten niku, monggo tapi nggih ana lakone. Ana lakune lah nggih abot sampe mawon, malah lek gampang sinau ngeten iki. Pije iso turu, mangan enak. Gitu, tampa sangu saking tiyang sepuh. Nah, nek jenengan golek ilmu sing basa ngoten niku, siap napa mboten? Aja nampa sangu, dibutuh ora oleh ngomong karo wong liya, kudu sregep tirakate, sregep sembayang dalu, sregep posone kiat. Malah mboten kiat. Dikei dalan sing langkung sekeca kalih Kanjeng Nabi. Nggih selain ngoten pun dimotivasi. Fadlul alimi alal abidi ka fadlil qamari ala sairil kawakib. Keutamaane wong alim lewat proses belajar ilmu niku wau, gitu. Iku luwih utama tinimbang wong abid, wong sedherek ibadah tapi mboten ahli ilmu. Tapi sing paling utama nggih wong ahli ilmu sedherek ibadah. Nah itu dibandingno antara wong loro. Kaya dene utamane napa? Utamane bulan dibandingno anu liyane kan tidak bercahaya, bulan kan menerangi, lebih bermanfaat pada orang lain. Kaidah fikih al ibadah al muta'addiyah aula minal ibadah al qasirah. Ibadah sing dampak iki berentek nang gone masyarakat, nang wong akeh iku luwih utama tinimbang ibadah ingkang hasilé mung kanggo awake dhewe. Jenengan sembahyang dalu niku hasilnya kan kangge jenengan. Tapi nek jenengan alim saged nata-nata masyarakat, lah niku manfaatnya kangge wong akeh. Nah niku kaitane teng mriku pemahaman. Atau jenengan niki belajar saestu-estu niku nek jenengan saged carane niati, itu sama dengan suluk. Sama dengan jenengan nglampahi lakune para wali, tapi jenengan dibebasno saking tirakat, ngoten lho. Luwih milih pundi? Milih jalan tirakat atau jalan sinau ilmu? Nggih. Sinau ilmu. Nek cara kula nggih penak ngoten. Sing tirakat niku sami mawon dereng tentu diangkat dadi wali. Tapi nek wali saking kalangan para ulama luwih akeh ngoten lho. Sepanjang sejarah kan ngoten. Wali-wali niku Gusti Allah yang diangkat saking kalangan ahlul ilmi niku langkung kathah. Dibandingkan dengan diangkat saking sregep ibadah mawon tapi mboten ahlul ilmi. Niku langkung kathah ingkang saking ahlul ilmi. Dasare napa? Diwaos mawon kitab-kitab sejarah auliya niku termasuk Khilyatul Auliya Imam Abu Nu'aim, termasuk Karomatul Auliya. Kitab-kitab niku ingkang disejarahke rata-rata niku ahli tafsir, ahli hadis, ahli fikih, ahli bahkan memasukkan juga ahli-ahli di bidang sains dan teknologi, para wali. Tapi sisi lain keilmuannya tinggi. Jadi nek padha-padha jenengan kadung nang kalangan pesantren, pun kadung ambil jalur keilmuan, mboten usah kepencut urusan non sewu lakon-lakon mong gara-gara pengen diangkat dadi wali. Gitu, pengen diangkat dadi wali, banjur lakon-lakon sing justru malah nanti mengganggu proses jenengan belajar. Tiwas tirakat poso nglentuk terus ora iso sinau.
mboten konsentrasi. Gitu. Jenengan sinau diniati, Gusti kula belajar niku niat suluk. Kula belajar ngaos niku niat ibadah. Kula belajar niku niat mujahadah. Mboten kraos jenengan pun saged manfaate awake dhewe, manfaate keluargane, manfaate masyarakat, roh-roh mengke diangkat bali kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku dalane nganggo penak. Nah, Kanjeng Nabi niku prinsipe nek ngajaraken napa-napa kalih umate niku dipilihno dalan sing paling penak. Yasiru wala tu'asiru. Gampang no, aja ngel-ngel ya. Gawe yo kabar bunga, aja kabar sing angel-angel. Wong sinau tok angel dadi wali lho. Wah niki mboten. Engkang leres wali. Sinauna sing temenanan gampang diangkat wali dening Gusti Allah. Ya ngoten mawon. Nah niki motivasi kagem sinten? Kagem tiyang ingkang sregep tenggene jalur ilmu. Wis ora usah oleh, wis kadung milih jalur ilmu terusno. Mungkin diangkat kamulyane diparingi karomah sang Gusti saking jalur ilmu. Jalur tiyang benten-benten. Tapi nek ngadepi pengusaha benten malih mengke. Sampeyan ora usah kepengin dadi kiai, dadi pengusaha sing apik ngene carane kok sampeyan diangkat dadi wali karo Gusti Allah. Sahabat dengan pengusaha sugih-sugih niku waline Gusti Allah nggih kathah. Tapi wonten lakune. Carane nata niate, carane memanage usahane ben sekira kok nyedek-nyedek pasang wadah supaya untuk rahmati Gusti Allah diangkat dadi wali Gusti Allah niku pripun carane lah ngoten. Mangke nek kempal kalih ingkang disregep ibadah, ingkang seneng wiridan nggih sami mawon dimotivasi wis jenengan ora usah pengen dadi pengusaha lah, terusno lagi ibadah. Nah, ngoten. Nah, niki wonten kaitane kalih konsep nuzulul Quran. Nah, niki kalau ceriasaken sebab wonten hubungane kalih nuzulul Quran. Nuzulul Quran niku wonten beberapa fase yang bukan hanya dua fase yang dikisahkan oleh riwayat pada umumnya. Tapi ada fase yang sifatnya fase samawi. Al-Quran punika tahapan paling pertama dipun andhapaken dening Gusti Allah arupi sir. Sir niku wujud nggih, tapi kados wujude raos. Contohnya raos tresno, raos kuciwa niku kan raos. Niku wonten napa mboten? Wujude raos niku wonten napa mboten? Nyata napa mboten raos niku? Anane niki nyata napa mboten? Lho dirasakno ngoten to. Anane nyata tapi kembali mboten berbentuk. Ora iso didelok, ora iso didemek. Tapi ana kados wujude nyawa, ngoten. Kados wujude nyawa. Nah, Al-Qur'an punika tahap pertama dipun turunaken kaya dene nyawa ngoten niku. Pun wonten wujude. Nggih, wonten wujude tapi wujud sing mboten berbentuk. Nek penting mushaf ngeten kan pun saged dipun wafalake, saged dipun waos, niki kan pun berbentuk. Wis iso dirungokno. Nah niki dimandhapaken tahap pertama wonten ing Lauh Mahfuz. Isyaratnya teng Quran pripun? Bal huwa Qur'anun Majid fi Lauhil Mahfuz. Mungkin wonten melih tahap kedua. Innahu la Qur'anun Karim fi Kitabim Maknun. Niki tahapan-tahapan yang beda. Di posisi Lauh Mahfuz menika Al-Qur'an dipun turunaken sampun satu paket. Dipun turunaken tapi rupa wujud sir. Wujud paling halus. Sehingga malaikat mawon boten saged ngraosaken teng Lauh Mahfuz. Ya wujud sir. Terus tahapan kedua dipun turunaken wonten ing Kitabun Maknun. Al-Qur'an dipun turunaken wonten ing Kitabun Maknun punika sampun wonten ragane. Tapi raga halus, raga cahaya. Jadi Al-Qur'an dalam bentuk paket cahaya. Contoh gampile ngeten lah. Masih cahaya ini beda kali cahaya yang teng bumi ya. Cahaya yang lebih tinggi, lebih halus, susah dideteksi oleh teknologi manusia.
Contohnya jenengan betul HP. Sing ditompo kali HP ini jenengan berupa gambar. Ini kan bukan gambar. Tapi berupa apa? Berupa foton-foton cahaya yang diterima dalam berupa cahaya. Sebelum berupa cahaya dia itu berupa konsep. Ya kan? Berupa konsep. Nah, pemindahan dari satu posisi ke posisi yang lain ini disebut nama tanzil. Mbah dipahami mbah ora jenenge tanzil. Tanzil itu istilahnya apa nanti nganu? Upload ya. Di-upload. Makanya wonten tanzil, wonten inzal. Niki benten. Bahasanya wonten nazzalal Quran, wonten anzalal Quran. Padha boten nuzul mudun niku wonten istilah benten, wonten tanzil, wonten inzal. Kene iki nuwun sewu Kyai Winarno rada kula jagong babagan keilmuan ben termotivasi. Oh jebule anu ya, memahami Quran niku kudu ngono ya. Sehingga nanti banyak memotivasi untuk belajar ilmu-ilmu sing ora mung ilmu kaitannya karo ubudiyah tok. Sains dan teknologi juga diajarkan oleh Al-Qur'an, tapi berupa isyarat-isyarat. Termasuk ngeten iki. Nah, kula niku ya ana nyene mboten nate belajar teknologi, belajar fisika. Tapi sithik kathah kula nggih paham karena kula belajar Al-Qur'an. Lah badhe memahami ngeten iki wujude Al-Qur'an sing didono nang ngene Lauh Mahfuz iku wujud piye? Nah, ini jenengan mboten belajar teknologi nggih susah. Sebut saja di sini. Contohnya dengan komputer itu kan ada ilmu coding. Ilmu coding. Nah, diturunan pertama dalam bentuk kode-kode berupa programan. Nah, kayak ngoten itu penurunan pertama, tanzil pertama berupa kode-kode. Tapi kode-kode nggak bisa dibaca, nggak terbaca. Terbaca kan kalau sudah menjadi program. Nanti akan lebih mudah terbaca lagi kalau sudah menjadi aplikasi. Nah, contohnya ngoten niku. Nah, penurunan pertama sebut saja dalam bentuk kode-kode ser, kode-kode rahasia itu tadi yang belum bisa dibaca oleh siapapun niku mandhape teng Lauh Mahfuz. Baru tahapan berikutnya dipun mandhapaken teng Kitabun Maknun. Kitabun Maknun menika sampun arupi napa? Sampun arupi materi cahaya, tapi cahaya samawi. Benten kalih cahaya arti, benten kalih cahaya bumi. Cahaya langit. Maka niki napa teng mriku dipun sifati fi Kitabul Maknun la yamassuhu illal mutahharun. Ora ana sing iso nyekel, tegese masu niku nyekel mboten kedah cekel tangan niku mboten, tegese mboten saged magepoki, tidak akan bisa menangkap itu kecuali al-mutahharun. Al-mutahharun punika ditafsiraken dening Imam Malik bin Anas ingkang gadah madhab kang dados pimpinan madhab Malikiyah gitu. Imam Darul Hijrah dipun tafsiri menika malaikat. Cara nafsiri enten pripun? Nggih boten angger-angger. Sebab dipun pendhetake saking ayat senes. Niku napa? Fi suhufin mukarramah apa meneh? Bi aidi safarah kiramin barara. Jadi sudah ada pada lembaran-lembaran yang dimuliakan. Kenapa dimuliakan? Karena berupa lembaran-lembaran cahaya. Filenya itu berupa file cahaya yang dikirimkan. Ini Kitabun Maknun. Lah siapa yang bisa menyentuh itu, yang bisa berhubungan dengan file cahaya? Ya makhluk yang diciptakan dari materi cahaya malaikat. Makanya wujudnya Al-Quran engkang teng Ummul Kitab, teng Lauh Mahfuz itu malaikat pun tidak bisa mengakses. Malaikat pun tidak bisa mengakses. Malaikat baru bisa mengakses adalah wujud Al-Quran yang sudah diturunkan wonten ing Kitabun Maknun yang berupa file-file cahaya. Karena itu malaikat bisa menyentuhnya, bisa mengakses file niku. Tapi apakah manusia mampu? Ya tidak mampu manusia. Karena manusia butuh diturunkannya dalam bentuk file yang lebih, dalam bentuk aplikasi. Nah, ngoten. Dados Al-Qur'an punika minimal tiang belajar Al-Qur'an itu kedahe
memahami 3 tingkatan makna Al-Quran. Pertama, makna kebahasaan, artinya pengertian aplikatif. Lebih tinggi nanti pemahaman yang sifatnya ke pemrograman Al-Quran. Lebih tinggi lagi nanti ke ide-ide dasar Al-Quran. Harus bisa menyentuh 3 makna itu minimal. Nah, barang siapa mampu mengkaji Al-Quran, menyelami 3 tingkatan makna itu, niscaya dia akan menjadi programmer. Bahkan menjadi apa? Menjadi pencipta ilmu-ilmu baru. Karena dia bisa menembus kode-kode rahasia Al-Quran untuk diungkapkannya rahasia alam semesta. Nah, bukti ini kenapa? Ulama-ulama kita zaman dahulu kala yang dalam catatan sejarah dikenal hebat di bidang keilmuannya masing-masing. Bukan hanya ilmu-ilmu keagamaan, tapi juga ilmu-ilmu sains dan teknologi. Imam Ibnu Sina dikenal sebagai ahli di bidang kedokteran. Beliau juga ahli matematika, tapi lebih fokus di kedokteran. Beliau juga ahli filsafat. Beliau juga seorang fisikawan, ahli ilmu fisika. Cuman beliau lebih fokus ke pengembangan ilmu kedokteran. Cara beliau melakukan penelitian tentang teknik pengobatan, ya, bagaimana beliau menemukan rumus-rumus pengobatan atau farmakologi obat-obatan dari daun-daunan, baik yang mufradat ataupun murakabat, baik yang ramuan maupun yang ijen-ijen itu. Caranya pripun? Beliau komunikasi dulu dengan tumbuh-tumbuhan. Menggunakan metode apa? Menggunakan metode batin. Jagong. Bolo-bolo tumbuh-tumbuhan makhluk Gusti Allah kabeh cara Jawane. Aku iki ketatrapan fardu kifayah. Aku ketatrapan fardu kifayah jejeri pengembangan ilmu babagan kedokteran. Aku butuh sampean bantu. Tolong sampean iki sing memang diciptakno dening Gusti Allah kanggo ngobati penyakit iki, ngomong karo aku ya. Bisa lewat mimpi, bisa lewat ilham, dalam arti apa? Semacam firasat ya, atau intuisi, macam-macam caranya. Kemudian kirim Fatihah, didongakno kabeh. Akhirnya beliau mendapatkan sinyal. Setelah dapat sinyal baru dilakukan penelitian secara empirik. Karena apa? Karena beliau itu juga hafid Al-Quran. Ulama-ulama kita zaman dahulu yang ahli fisika, matematika itu hafal Quran sedanten. Jadi orang mau ngedelok Quran tok, wis hafal Quran, ben gampang dikek mantu karo wong. Mboten nang ngono tok. Jadi berapa Al-Quran diterusno pengembangan keilmuan apa? Sebab Al-Quran ini induk ilmu pengetahuan. Nek mau mandek ngapal tok, kemanfaatannya tidak banyak. Manfaatnya Al-Quran itu ketika digali lebih dalam lagi agar kita bisa mengungkap banyak rahasia kehidupan ini, sehingga menemukan ilmu-ilmu baru kanggo kemanfaatannya masyarakat. Emang dipikir Al-Quran itu gak bahas soal ilmu pengetahuan modern. Kalau tak taklet sak mangke. Sains dan teknologi modern pun wonten apa dereng ingkang saged nyiptakno HP ingkang khusus kagem komunikasi kalih jin. Pun wonten apa dereng? Dereng wonten to? Nah, teng Quran urusane wonten. Tapi dirahasiakan nggih mboten forume nek kita critakno. Ben jenengan kepengin. Bahkan dari kode angka jelas. Kode angka. Ketemune rumusan asal Anda bisa memprogram frekuensi tertentu. Nah, frekuensinya kaum jin itu dijelaskan oleh Al-Quran meskipun secara isyarat. Jadi jenengan sakit jagong karo jin itu karena sudah satu frekuensi. Karena suara itu punya banyak frekuensi. Gitu? Kan ada jenis-jenis suara itu yang disebut ultrasonik, gitu? Ada infrasonik, ada audiosonik. Itu pembagian pada umumnya lah menurut para ilmuwan ahli suara. Contohnya kados paus itu bersuara nyaring, tapi suaranya paus itu di luar jangkauan pendengaran kuping manusia, tapi dia bersuara. Ikan paus itu dengan alat tertentu bisa menangkap. Alat ini asal diprogram sesuai dengan
frekuensi dari suara itu, maka dia bisa menangkap sinyal suara. Artinya apa? Menangkap satu frekuensi itu harus disesuaikan gelombangnya. Nek gelombangnya ketemu, sakit. Nah, ngoten lho. Lah gelombang-gelombang ngoten niku rumus-rumusnya wonten teng Al-Qur'an. Tapi tetap itu tingkatan mana yang lebih dalam. Jenengan bongkar-bongkar kita tafsir mboten ngarah ketemu, wong disembunyikan. Kudu ya khusus. Ngoten. Wonten tiyang-tiyang sepuh para yai kaitannya udan terus diomongi udane mboten usahane sebab beliau sudah ketemu pada tingkatan frekuensi berapa awan mendung pembawa hujan itu kayak berkomunikasi. Dia menggunakan tataran frekuensi tertentu. Makanya mboten aneh niku tenggoran ana banget. Gitu. Nah, ini kan motivasi dengan belajar Al-Quran sampai pada tingkatan itu. Masih banyak ruang-ruang ilmu pengetahuan yang sampai sekarang belum ditemukan rumusannya. Al-Quran sudah mengisyaratkan. Al-Quran sudah mengisyaratkan. Maka sebetulnya itu adalah peluang besar bagi kita umat Islam yang memang diberi anugerah berupa mukjizatnya Kanjeng Nabi ini, berupa Al-Quran ini, untuk kita gali agar kita bisa menemukan rumusan-rumusan yang sampai sekarang belum ditemukan oleh para ilmuwan dunia. Itu memang dikira sekarang capaian fisika itu sudah luar biasa. Tidak. Mereka sudah mengeluarkan rumusan teori tentang lipatan ruang dan lipatan waktu untuk teleportasi. Baru mereka mau mengkaji teori. Tiang-tiang sepon Jawa itu melakoni ya raya ini. Gitu loh. Mbah iki iku linganane nek ngene dalem aku kaji kok ketemu. Aku kaji kok ketemu. Itu bukan kok aneh khurafat, tidak. Beliau itu sudah menemukan rumus sainsnya. Rumus sainsnya sudah ketemu sehingga bisa melakukan itu. Meskipun mungkin diminta keterangan beliau untuk menjelaskan rumusan sainsnya beliau tidak bisa. Tapi paling nggak aplikasinya beliau kan bisa. Beliau sudah menggunakan aplikasi untuk teleportasi itu. Emang dikira mantra itu gak ada manane. Mantra ini adalah rangkaian huruf yang disesuaikan, gitu, hitungan hurufnya sehingga nanti punya bobot hitungan tertentu, dibaca dengan cara tertentu untuk madakna gelombang. Padahal dunia ini, alam dunia ini, itu sebetulnya wujud materi ini kan hanya kelanjutan bentuk dari proses evolusi apa? Wujud-wujud materi yang sangat halus, yang dia menerbitkan apa? Menerbitkan gelombang-gelombang dan energi. Jadi materi itu keturunan kesekian dari gelombang dan energi. Maka siapapun memahami rumus gelombang dan energi itu, dia akan bisa. Dolanan ngoten niku sanes khurafat niku kenyataan, fakta ilmiah. Ngoten lho. Fakta ilmiah. Kan yang boheman sangat. Oh, umat Islam ini mau diparingi anugerah mukjizat yang luar biasa berupa Al-Quran, tapi tidak digali sedalam itu. Nah, nonton. Jadi itu ada 3 tingkatan minimal, 3 tingkatan bagaimana kita menggali mana Al-Quran. Terus saya belajar aplikasi, gak cukup tanpa ijazah saking gurune, ya iso maca Fatihah ping 7 ana sing ngendikane ngono ora tekan iya karena budaya ngastain maca ngene nah bekan tekan ngestain kowe donga karo Gusti. Itu kan aplikasi. Kados jenengan ini sebagai pengguna HP jenengan ndak paham HP digawe modele piye mboten paham. Nah, itu minimal. Tapi ini Anda lebih dalam mempelajari, Anda akan tahu kenapa kok kudu diwaca ping 7 macane ngene carane, Anda akan tahu karena dia menggunakan program ini loh. Wah, mboten dihafalno sik, ora ada dihafalno sampai rampung sinau tafsire baru ten nek sinau ngoten-ngoten niku. Sinau kudu urut. Gitu. Nek sinau ora urut malah akhirnya dadi dukun kok. Nek sinau urut temenanan kan ilmiah. Jadi dukun ora apa-apa bareng diarani wong dukun, tapi kan ilmiah, mampu menjelaskan. Keinginan apa Mbah Yai kok kedah nek ngedeke niku niki di ashab itu dibaca ngeten. Oh sebabnya ngene lho, dia menggunakan frekuensi sekian nek waca ngene kok ketemu gelombangnya. Nah, kan saya jelaskan secara ilmiah. Kudune ulama-ulama muslim itu yuk sekeren itu. Kayak ijazah nang santrine langsung bisa jelaskan secara ilmiah.
Oke, F27 ya, bukan 26 ya. Nah, kayak gitu. Lah wong Jawa niki janjane pun dibekali warisan genetik yang sudah membawa ingatan sejarah dari capaian-capaian peradaban leluhur. Tegese karena bangkitkan, mengaktifasi, kemudian dipancing dengan proses pembelajaran secara nyata ini, nanti akan terbongkar itu file-file itu. Karena file-file itu tidak hilang. File pengetahuan dari perjalanan peradaban leluhur itu tersimpan dan terbawa di dalam genetik kita. Lho betul nangis lah, ini fakta fakta kehidupan angin. Iya ngene didono rahasia. Nek jenengan iso nguasani kuwi, nek iso nguasani kuwi asal gak diangger-angger. Jenengan kok ya insyaallah ora kekurangan fulus. Wong jenengan wis carane jagongi dhuwit iku wis iso. Nah nek ngono lagi semangat boten angel iki nek soal dhuwit. Nek soal ilmu pengetahuan mau angel, nek soal dhuwit ora angel. Iku lho sing mari umat Islam Indonesia aja bodoh sebab perusahaannya main duit tau mandek. Ya gitu. Nek babagan duit itu apa-apa terus gampang kaya-kaya. Misalnya duit kita wangil. Ya tentu ki sami ora mau wong wedok tok lanang sami mawon. Ameh lapo-lapo ana duwite niku jawa peterapakat sareng keterapakat. Nek ana duwite ha buterapakat angil kabeh. Padahal asal gelem sinau itu malah gampang. Oke. Kayak kenapa angil sebab dereng ketemu rumusnya. Nek mau ketemu rumusnya nggih gampang. Lah paham rumus iso nerangno rumus niki lho kang diarani sakti. Nah, kang dari sakti itu yang paham rumus iso nglakoni rumusnya niku sakti. Gitu. Mboten kok sakti iku sing dibayangno ngoten tujuan mboten paham rumus. Paham rumus iso nglesani sakti. Jenengan iso miber nggunakno pesawat niku sakti napa mboten? Sakti yo jenengan ngerti rumusnya. Nggih, rumusnya apa? Kudu gawa tiket. Sakti gitu kan. Jadi mboten perlu kakek eram kalih ngoten niku. Wong hanya menggunakan saja kok eram. Perlu eram niku karo wong sing iso nemokno niku. Nah, sing iso nemokno. Ndahne yo sing bener-bener nemokno lamun produksi lagu niku wong muslim. Oh, ganjarane kurang apane? Wong sak donya manfaatno kabeh. Gitu. Cara ki ambek kok iman kalih Gusti Allah ganjaran sepiro mlebu nang swarga tingkat 7. Nah, wong manfaate pirang-pirang. Awake dhewe trimo dadi umat kok. Mikire awak sekadar piye dapure ngepul. Manfaati wong liya lewat ilmu dan temuan yang memudahkan kehidupan orang lain kok jarang ya mikir ngono. Padahal bisa. Lah wong kula niki mboten pendidikan tinggi, mboten dokter. Lho nek Quran ana kabeh jenengan niki wis ngapal Quran, kurang percaya nek. Hari ini kalau ceritanya gede sebagai penutup, gitu. Kalau ceritanya gede, di seluruh dunia ini ada satu lembaga riset dan pengembangan sains teknologi berbasis Al-Quran. Teng pundi wonten? Teng pundi wonten? Teng Israel. Sing ngembangno niku tiyang Israel. Itu sejak tahun 2002. Sing ngembangno tiyang Israel. Padahal dia tidak mengimani Al-Quran. Tapi isyarat-isyarat sains dan teknologi yang ada di dalam Al-Quran digali oleh dia. Dan itu satu-satunya lembaga yang betul-betul melakukan riset secara sains dan teknologi untuk pengembangan. Basisnya dari Al-Quran dan hadis-hadis Kanjeng Nabi. Lembaganya lembaga riset sains dan teknologi Al-Quran. Sampai ngerti. Termasuk salah satunya ditemukannya metode tertentu untuk penyembuhan kanker melalui apa? Melalui surat Ar-Rahman yang diatur dengan frekuensi tertentu dipancarkan. Kenapa surat Ar-Rahman? Karena memang rangkaian kata dan rangkaian apa istilahnya modulasi dan tabulasi frekuensinya itu pas untuk penyelesaian masalah kanker. Ngantos ngoten, wong Islam kuwi jenenge. Gitu padahal mukjizat Quran ini diturunke ya kanggo wong akeh tapi sing imani kan wong Islam. Lho sing imani iki lho. Kok ora iso manfaatno sing luwih jero. Kanker saged diobati kanggo ngoten niku. Dengan cara pendekatan frekuensi. Kanker stadium 4. Contoh. Tapi itu apa? Dilakukan riset, penelitian dan pengembangan secara apa sains dan teknologi bisa dijelaskan dengan bahasa ilmu pengetahuan. Boten mau serak klenik
Wis pokoke ngono lho kok dak paham dhewe ya mboten ngoten. Wis pokoke tampani ijazah iki lakonono, lha pripun kok saged ngoten? Kok dak paham dhewe. Ora paham ya ora apa-apa, sing penting dak kewaras. Jadi semangat pengembangan pengetahuannya ini kok ndak digali ya, ndak dibongkar. Wis pokoke lakonono iku dak paham dhewe, sing penting waras. Ora perlu ngerti ilmu lah. Ayo kita kembangkan. Nggih cekap. Monggo nek wonten ingkang ngersake diskusi, pertanyaan, monggo saderenge wonten pitakonan kula tutup rumiyin. Soal pandungane kita suwunke kiyaine Kyai Narno. Jelas kula kalah sepuh kali Kyai Narno. Allah taala alam bisawab. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta inna nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula paringi kesempatan pertanyaan. Kalau tenggo sakedap niki. Nek mboten nonton nggih pun. Niki contone ahlul ilmi niku seneng takok, tapi takoke mboten ngengkel, takoke kedah pengen pirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jadi dari Tangladai melihat perkembangan di pondok ini kan semakin kesini itu santrinya alhamdulillah semakin banyak, terus ustadz-ustadznya juga semakin banyak. Ini ya karunia tapi juga cobaan ya, terutama untuk menyatukan hati ya anak-anak dan semua ustadz. Itu bagaimana caranya untuk menjaga kondusivitas dari semua santri dan semua yang ada di pondok, agar meskipun jumlahnya besar tetapi keadaan tetap bisa satu frekuensi bagaimana. Oke, ngoten mawon saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Kita ini rata-rata ketika bicara soal pendidikan seringkali hanya terhenti pada tahapan material. Dalam arti material itu sing katon. Cara ngajarno niku namung mengajarkan secara verbal. Gitu, secara bahasa yang bisa didengarkan. Rata-rata ngoten. Hampir di seluruh dunia pendidikan-pendidikan yang ada itu terhenti pada aspek material. Dan memang peradaban itu saat ini peradaban yang material, mesti kita akui. Tapi apakah manusia itu hanya berhenti pada peradaban material? Tidak. Karena manusia itu terdiri dari jasmani dan rohani. Ada hal-hal yang bersifat rohani yang juga harus mendapatkan sentuhan pembelajaran. Lah yang sifatnya rohani ini dilakukan tentu dengan cara yang lebih, dengan cara yang ganda, cara yang berlipat. Karena mesti ada proses pemahaman ilmunya secara verbal, secara material, tapi juga secara spiritual harus dilakukan. Jadi perlu dilakukan nanti para penyelenggara, para guru, ya, para murabi, ada satu proses pembelajaran, pelatihan, belajar cara memberikan pembelajaran kepada santri pada saat santri ini tidur. Nah, pripun caranya? Ini kan pendidikan rohani. Santri ini turu tapi gurunya mengajarkan sesuatu. Bagaimana caranya? Sesuk ini gurunya arep ngajarno materi ABC gitu dalam kurikulum, tapi malam harinya disampaikan secara rohani kepada anak. Bagaimana caranya? Mau durung-durung, wah ini udah kelendek, udah jelas doa-doa, mau ini urusannya ilmiah kok, kene. Nah, jadi nanti nggih nempon lega lah kahanane nggih, pon lega kahanane nanti dirembuke proses pembelajaran dan pelatihan terkait dengan bagaimana kita juga bisa melakukan upaya pembelajaran dan pendidikan kepada peserta didik secara non verbal. Artinya melampaui cara-cara yang sebatas
cara-cara material, tapi bagaimana secara spiritual kita juga bisa lakukan. Nah, dan pripun carane. Lha wong karo napa non sewu, kucing mawon dijagoki saged nurut apa meneh menungso ngoten lho. Nggih to. Kucing itu udah kecerdasannya jauh di bawah manusia. Niku mawon kalau kita ada perlakuan-perlakuan tertentu dan kita sering kita doakan, kucing niku manut. Napa malah menungso ngoten. Masa awake juga percaya karo dongane dhewe. Kularen ngenteni sowan nek ngene wali sapa bedungane mandi, malah ora kerja-kerja. Ya wis netepi dadi murabi dadi guru ya wis netepi, ora usah kakean golek-golek dongane jenengan dhewe iki mandi. Mong kudu dipelajari carane pripun. Ngoten mawon. Nah, niku mengke dipun pelajari rumiyin, yai tentu ada tahapan-tahapan, tidak terus semuanya belajar itu tidak. Nanti ada kita pilih dulu lah siapa yang perlu mempelajari di tahap pertama, nanti kemudian diterapkan ke para guru, para murabi. Mencekap ya, cepat betulnya ini relatif, cepat betulnya relatif. Nek jenengan iso mbuktekno memang pembawa gen leluhur ya cepat. Nggih kan jenengan piyambak yang mbuktekno pripun. Mboten usah kuwatos. Proses pembelajaran niku mboten ngangge cara tirakat sing angel-angel, mboten ngangge cara poso wiridan sing angel-angel. Pakai jalurnya jalur keilmuan. Jadi suluknya suluk ngilmu, kita tenang mawon. Jadi mboten suluk ingkang mujahadah niku. Jenengan ini ahlul ilmi, sinaune ngoten secara ilmiah. Sinaune secara perspektifnya nambah gawean jenengan. Kula nimun kangelan perintis pesantren, patus-patus pembiayaan, pun mucal kedagan poso kan wiridan. Nah, repot. Sing bagian wiridan ya ben wiridan. Atus ya ini narno monggo yen karo wiridan terus anggar dalu iki. Tapi guru-guru liyane kan sudah pusing, murabi nangani santri ini sudah pusing. Jadi ora usah kakean wiridan, tapi langsung ilmu aplikasi yang ilmiah bisa dipahami secara ilmiah, ada tips-tipsnya, bisa dibuktikan piye carane. Tapi untuk kepentingan kemajuan pendidikan ya, bukan untuk kepentingan dukun, bukan, tidak diajarkan. Untuk kepentingan pendidikan insya Allah mungkin mandi, tapi untuk dukun mandi. Nah, ngoten kuncinya kok, keperluannya apa? Keperluannya untuk pengembangan pendidikan, bukan kangge dukun. Kipas jenengan kok sakit ngoten udah parani sama calonan petinggi domoro. Mbah non sewu lo dipun tingali akhirnya bayi petinggi. Non sewu tulung pulungnya dipun ngendikani ya, jenengan sakit ah. Ngendika secara non-verbal komunikasi kalih napa-napa nggih jawab mawon nuwun sewu babagan kula mboten teng mriku babagan kula teng dunia pendidikan dunia keilmuan niki kedah kali teges ngoten nek mboten ngoten dicabut panjenengan karomah Gusti sebab napa offset kakek offset kan pengen kartu kuning kartu merah nek jenengan tetep netepi gitu selama jenengan masih netepi sesuai jalur karomah itu ditambah. Tapi nek mau keluar jalur karomah dikurangi. Samane kok ditutupno dadi ini bener karomah, istidraj jenenge panglulon. Nah, kita hati-hati. Makanya kebutuhannya beda-beda. Untuk kebutuhan peningkatan keilmuan dan pendidikan, ya sudah niatnya dari awal harus itu dan kudu disiplin. Tidak digunakan untuk selain itu. Dan tiang niku bagiannya benten-benten. Tiang niku bagiannya benten-benten. Terus masih alim tim bidang niku, tapi urusannya ke pengembangan pendidikan dan keilmuan. Untuk urusan yang lain mboten urusan kula. Mboten mengki minarno. Jenengan nunggu terkenal mandi disowani sing arep calon bupati, calon apa. Hati-hati jenengan. Jawab mawon ngoten mboten. Kula niki urusan kula babagan pengembangan niki pesantren. Nah, tapi ini ana wong wadul, yi nuwun sewu niki badhe ngembangke pesantren tapi kok rada angel ngeten. Oh nggih ampun ngeten carane. Anjene tangane wong urusan pengembangan keilmuan dan pendidikan. Ngaten apa bagiane beda-beda. Nek Kiai Yusuf Hasyim monggo ora arep calon bupati sowan monggo wong bidange nang kono. Sampun, cekap apa wonten sebab monggo. Alhamdulillah ya, cukup menarik. Nuzulul Quran. Bahas tentang Al-Quran. Kalau termasuk senang terhadap pengembangan Al-Quran. Sebenarnya alhamdulillah untuk mengkondisikan saya bolo-bolo para pecinta Al-Quran. Saya kepingin lo takokno ada kaitannya sing tentang hobi saya. Hobi saya
ngupakara jane isin. Nek niku pribadi mawon. Ngupakara dunya lah. Niku sekedane ngene mawon. Ya, sekedane khusus mawon. Iya. Iya. Atau mereka mawon. Nggih, mawon. Mriki ne sing ngono, sing konsumsi umum ya, pendidikan. Ya, nggih, mangke Oke. kula tak saring sing kaitane babagan kalih apa frekuensi tertentu sing ada hubungannya dengan itu. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, nek jenengan memang kerja, kita ngembangun niku bidang kita mriku. Ya wis kata mawon, mangke delik iki ya. Nggih. Monggo, ada yang mau tanya lagi? Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Maturun sangat Gus Sumat. Kula niki termasuk produk lama Nggih. ngaji riyen alif jabar ala. Nggih. Terus nggih istilahnya ketinggalan zaman. Nah, tapi teng lebet ati kula kepengin nggih ikut merasakan hidayah dari Al-Quran. Terus kita yang orang-orang jadul dulu ini gimana? Udah terlanjur tua. Ada metode percepatan. Nggih, monggo pripun kedah pripun kula. Nggih. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten metode percepatan. Jadi memang yang namanya metode percepatan ada kayak semacam pola pembelajaran khusus yang intensif sehingga nanti lebih cepat, tinggal nanti keperluannya apa dulu disesuaikan dengan keperluan pengembangan. Karena Al-Quran ini kan ibaratnya ada supermarket besar gitu kayak nopo mawon wonten. Nah, tinggal kok mungkin mau mengembangkan yang sisi apanya. Nah, makanya kan ditemukan metodenya yang pas dan sifatnya percepatan. Itu usah kuatos. Antun keperluannya nopo. Nah, keperluannya misalnya dengan aku ini tak memahami tafsir sehingga aku sudah dadi mu'alif tafsir zaman modern ini bicaranya. Nah, dan itu rada dawa. Rada dawa dan itu. Sebab nanti perlu menguasai dasar-dasar bahasa Arab plus kesusastraan Arab segala macam, terus bagaimana memetakan warisan khazanah tafsir gitu. Dong ngoten piye carane nulis dan bahasa nulisnya pripun, ada beberapa tahapan. Nek niku nggih rada dawa. Tapi nek jenengan sanggup niku kula nderek bersyukur. Nek jenengan kersa niku sanggup niku kula nderek bersyukur. Siap kula ngrencangin jenengan. Nek jenengan kersa mriku parae. Bahwa kantor keperluannya pengembangan dari sisi apanya. Nah, karena setiap pengembangan ini wonten metodenya khusus. Terus benten-benten. Keperluannya apa, orientasinya apa, gitu, untuk pengembangan apa, nah, baru nanti dihadirkan metode khusus. Dan metode itu juga tidak kita ambil dari luar Al-Quran, kita sarikan dari isyarat-isyarat Al-Quran. Karena yang mau kita kembangkan ini adalah makna-makna Al-Quran untuk tujuan-tujuan kebaikan tertentu, maka kita mengambil metodologinya juga dari dalam Al-Quran, meskipun sifatnya isyarat. Kita bukan selamanya harus secara tersurat langsung, tapi secara tersirat. Dari ayat tertentu ketika digali itu nanti akan muncul itu siratan-siratan yang arahnya gitu metode ini kanggo ngembang lagi ternyata nantinya metode kanggo iki ternyata nanti bahkan ibaratnya metode kanggo nggih pupuk niku wonten maka tinggal kebutuhannya apa sama kan